swaraning madya kang lumampah kumpul sajara watata tancarup tenira maparana ong dwaja miwang bendheng ungkung risang haswatama kang minangka cucuk ing mrawadya bala Kang ada apa Mas ngajake kriwikan dadi grojokan gojekan dadi tangisan Gong masalahe apa ngono lho kae sawangen ana gendera kumlebet ing akasa kae ana gendera abang gambare ndas Banaspati kae wadyabala saka negara Ngastina elah nek iya Truk arep nyang ndi ke arep mrene goleki sapa no goleki aku no masalahe apa lho masalahe apa kok goleki kowe sajake ora narimakake nalika ana setinggil negara Ngamarta sinuwun Mandura nalika tak uman-uman satemah kongkonan Kurawa arep ngeroyok aku iki kepiye Gong apane piye to iki arep sektiya kaya ngapa arep sektiya njara langit yen wong siji musuh wong pirang-pirang mesti bakale kentekan tenaga ngono wakasane aku iki mengko bakale mati Gong yen aku iki mati njur kepiye Gong dikubur no iki mbok ngekeki solusi ngono lho lah nyatane arep piye tak ngene ora ning ngono tanggunganku iki isih akeh utang nopo piye ora nganggo kaos tulisane dekengane BRI ngono saku kok ngene iki aku malih kelingan wong Kendali Sada si Anoman biyen Anoman ki tau kandha nyang aku truke
Besok yen aku mulya aja kuwatir, aku ora bakal bisa lali karo labuhan. Saking gedene labuhmu menyang aku, Truk Seksenono. Sok sak wanci-wanci kowe kapengkok ing Pancabaya aku sing bakal mbelani karo kowe. Engko kepepet-pepete kowe arep dipateni wong pirang-pirang, kowe ora usah nyeluk aku bakal teko dhewe. Sing ngomong ngono kuwi sapa? Anoman. Lah ndi saiki? Lah ya kuwi. Nek nggur janji wae akeh tunggale. Ning sing penting kuwi bukti lan kenyataane. Ngerti ya aku diapusi Anoman kaya ngene. Wo, biyen jaman cilikane pas isih jaman dadi munyuk. Wo, tak gecek ndase tenan. Sapa? Anoman. Ngono. Kamangka dheweke iki saiki dadi pendhita, ya ta? Sipating pandhita kuwi lati pakarti kudu nyawiji yen iya ya iya yen ora ya ora. Sabdane pandhita iki pindha Wikresna ingkang tumetes ana dlandang sikta ora kena dibusak. Ngerti Anoman ngono? Oh, nalika jaman monyet cilik pas isih jaman cemong kae, oh, tak bacok ndase. Sapa? Anoman. Wah, jan, mbok dadi menungso ki aja kakean ngrasani. Becik mulat sarira ngrasa wani. Anyelok pegelok arepe apa? Tanpa lelabane Petruk, Anoman saiki ora iso sukses kaya saiki. Isane kok nggur nyangkem tok bacok ndase. Sapa? Anoman. Ngerti nek kedadiane ngene Anoman cilikane nalika jaman cemong kae kepruk ndase bablas nyawane. Sapa? Anoman ki lho. Sembah sungkem pangabekti kula katur Raden. Ya wis tak tampa Bagong. Wah, edan tenan iki Petruk. Edan sak nomer iki. Truk-truke piye? Enek dompet jiglok ning nguri dompete sapa? Ayo genah nggonanku. Pun dangu. Pun dangu, Petruk. Pripun? Wong kaya kowe iki kakean ngrasani. Besok nek mati kowe iki sing bosok cangkeme sik. Kula mboten ngrasani, lah nyatane kaya ngono. Kowe iki ora ngomong lho, iki enek ndoro Anoman niku. Lah ya aku wis ngaturne sembah pangabekti, tak kira ning aku. Lah kere padha kere nek sembah-sembahan. Pun dangu, wis awetara. Kowe ana masalah wonten karo sapa? Para Kurawa. Kula sajake mboten trima Prabu Baladéwa kula uman-uman wonten ing Stinggil pendhapi negari Ngamarta. Perkarane sami-sami ngampil wujudipun jimat Jamus Kalimasada. Prabu Baladéwa ngampil diwenehke para Kurawa merga kanggo nambani pagebluk Mayangkara kang sumandang lan sumanding wonten ing negari Ngastina. Lah kula dikangen Bapak milih wujude jimat Jamus Kalimasada. Kangge srana Bapak anggenipun nggadahi gegayuhan Semar mbangun kayangan mangkono. Nggih. Daredah, tukaran. Kurawa ora trima. Ora trima, Kurawa arep ngeroyok kowe. Nggih. Aja wasu melang rasamu. Sejatine para Kurawa kuwi nyilih Jamus Kalimasada ora kanggo nambani negara Ngastina kang lagi nandhang pagebluk. Lho, lah kok saged? Aku dilapori pranaan Pandhawa Raden Antarja kang sarta Raden Gatotkaca. Ana seminggu kepungkur Patih Sengkuni nyebar preman bayaran. Nyiksa wong cilik, mbegal ngrampas wong cilik. Nanging preman-preman bayaran mau bisa ditanggulangi dening Raden Antarja kang sarta Raden Gatotkaca. Satemah Patih Sengkuni ngungkih 1000 cara ngrangkul Prabu Baladéwa supaya bisa nggayuh nyilih wujude jimat Jamus Kalimasada. Yen Kalimasada wis disilih karo Kurawa, tegese Pandhawa wis ora duweni kekuatan. Wah. Patih mbejijat. Patih julik, mula kowe bakal tak ewangi. Niki estu ya. Kowe bakal tak ewangi peranaan Pandhawa uga ana ing mburimu. Aja kuwatir Petruk, semelehna rasamu. Wah, matur nuwun Ndara Anoman. Ya. Anoman malumpat sampun. Prating witing napa sari. Swara kami dureng gangsa genes.
si panungkul patenana panunggul apa tosane tosang kuli sasama aja tindak kualat lah iya bener andamu lali sumber katiwasa Masmi per panonku pating kalebyur durung swanggonku nggih dalem negara Ngastina kepapak ora pangling bocah degleng Antasena iki Bambang Aswatama, Aswasuta utama, Aswajaran Suta anak utama apik kuwi anake Jiaran sing apik. Weh, lah salah nantang perkara. Nyimpang ngiwah utawa nengen. Aku arep lewat. Kowe arep goleki sapa? Buron laronku. Ora ana kidang menjangan sing lewat ana kene. Dudu bangsaning kewan sing tak goleki. Lah banjur Petruk kantong bolong. Apa dosane Petruk? Dosane digendong salahe dindit. Anggepe apa wis wani mirang-mirangke sing nuwun Mandura Prabu Baladewa wis wani ngelek-elek Prabu Baladewa anggone duwe gegayuhan ngampil wujude jimat Jamus Kalimasada Petruk duweni kekarepan uga bakal nyilih Jamus Kalimasada kinarya gegayuhane Semar Badranaya anggone bakal mbangun kayangan anggepe apa Semar Gedibal 17 wong loro saudan telu saurupan kere munggah bale kok bakal nyilih Jamus Kalimasada kok bakal arep bangun kayangan kuwi bandane company kuwi ayo nyimpang wong iwa utawa Petruk tak pateni ora usah nantang Petruk Antasena sing dadi musuhmu edan pernah apa karo Petruk kantong bolong dudu sanak dudu kadang yen mati melu kelangan babo arep ngopo Suke kendel bondowani waduh tuh kemelinti kowe. Kowe ngisor nek bantenge. Legan golek momongan pupunuk golek pacangan merangi tata ngrajau. Gedhemu cilik dhuwurmu nek kopat kapita kaya buntute ulut apangin kekejero kaya manuk beranjangan. Tengkang kandeling kulitmu cemengkling sudanmu yen pancen kowe wong sekti tanpa aji teguh tanpa meguru wateken aji-ajimu sumpang sutep yata temlang sapti kok remuk pialungmu kowe hei ikat panjang berwalah tandangmu Antasena
Para Kurawa, bulungen benderamu bongkok ana gegaman. Satria Tirta tinalang Pangeran Anom Karta Marma kang bakal magut ana ing bumi. Iki satriya lipnu jayeng palu ayo peranan Pandhawa 1000 bareng maju 100 bareng ambres Karta Marma ora bakal mundur jangka apa siratan ajre kantokna budinira maju para ngarep kae ngatiku Anoman sira masti bakal lale Panjenengan Petruk kon maju. Satriya amyu abang mangarsa. Oi. Ya. Aduh. Hey. Push. Wait. Go. Oh. Hey! Hey! Apa yang diamu kowe? Oh, ut, hit, wes, back, oh. Antep tanganmu Anoman. Canda, wes, oh, Canda tangan, wes,
Para narpati tuwin Ariswara Kresna halanggunging tresnanira marang Dyah Banon Jinawi. Sajake kowe wis bosen urip. Kowe wis bosen ngemut legining gula jeleh nyawang soroting srengenge. Wani ngadepi Nalendra Mandura Prabu Baladewa. Sing kula waneni dudu Prabu Baladewane, ning sing kula waneni tumindak paduka ingkang sewenang-wenang. Ora nyawang wong pangkat apa wong melarat yen isih ngajeni sapadaning urip Petruk ya bakal ngajeni. Ning yen Sugiya kaya ngapa karo wong cilik sewiyah-wiyah Petruk ora bakal mundur. Kowe ora wedi mati musuh tanding karo Prabu Baladewa. Pati uripe manungsa menika pinurba panguwasaning Gusti sing gelar jagat, ngoten. Kenang apa Petruk kok wani karo Prabu Baladewa? Kenang apa Petruk kok ora wedi mati? Mergo bengi iki lakone dudu matine Petruk, ngono. Wih. Serep nyawamu. Serep nyawamu. Ayo. Mangketok saking Ngaji Jaya kawijayan sampeyan. Mati saiki apa sesuk ndak anggap padha wae. Sapa bener bakal jejer, sapa salah bakal seleh. Wih. Rolong nenggolot jengkelang Pandhawa piangsa elek. Ayo. Sida mateni Petruk apa ora kok malah bingung dhewe. Bajiret iki nenggal aku ngendi? Mau ketoke tak cangking iki. Digolok ning dalan kuwi. Ora ana nenggala Lugara sing bakal ngilangi nyawamu, bangsat. Iki arep gelut malah rebyek dhewe. Lugaraku ya ilang. Wah, iki jane sing nyolong sapa iki? Wah. Wis jelas nenggala karo lugaramu colong anakmu kuwi. Hah? Wis colong wisata didol sak payu-payune. Wah, ketrawasan Baladewa kewirangan. Wang kumpul padang gedhe sayanggung kara gadhanira mupat mahabit Ndara Jodipati Ndara Bimasena. Iya Petruk, lerenana anggonmu padha regejekan karo Koko Prabu Baladewa. Wah, nyuwun pangapunten Ndara. Upami sinuwun Mandura mboten ngawiti Petruk nggih mboten badhe ngladeni. Aja padha nyalahke siji lan sijine. Kabeh keputusan babagan sapa kang disili wujute Jamus Kalimasada bakal diwedharake bendaramu Puntadewa. Nyebar Godhongkara, sabar sawetara. Samar pamoring suksma sinukmaya winahya ing asepi sinimpen telenging kalbu. Kados pundi cetanipun Ndara? Ndara sinuwun Prabu Puntadewa. Petruk sabubare panjenengan ingsun tapa brata maladyaning mring Gusti Kang Maha Nasa. Ana wangsit kang tak tampa, wangsit mau awujud pitukon utawa syarat. Maknanipun kados pundi lho sinuwun?
ora ngemungake kuwi lan Koko Prabu Baladewa, sapa wae bakal tak ampili wujude Jamus Kalimasada. Lamun to bisa mujuti syarat ya kuwi wujude kembang kang aran Sekar Jatiwasesa. Sekar Jatiwasesa kapara nyata. Nyun inggih, menawi mekaten kalilan kula nyuwun pamit badhe wangsul wonten Karang Kadempel sampun matur dhateng Rama Semar babagan syarat wujuding Sekar Jatiwasesa menika sinuwun. Iya, sing ati-ati laku mitra. Jatiwasesa ki wiwit Jabang nganti Cerapang Werkudara durung nate krungu kembang kok jenenge Sekar Jatiwasesa. Kembang kiriman apa piye kuwi? Duk. Nyatane wangsit sing tak tampa mangkono Yayi. Wis ayo enggal bali ana praja sapa wae kang bisa mujuti Sekar Jatiwasesa. Muga bisa andayani katentrem tumrap negara Ngamarta. Sarta dadi pancatan timbuling Yayi Janaka kang sawetara suwe ilang saka praja Ngamarta. Ngestake dawe mbarep Kakang. Ora mikir Nenggala Lugara. Kandang Sri Baladewa nenggalanira binusti ngasta mungguing rengganing swanggana. Ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita musuh Petruk sida kewirangan Baladewa. Pusakaku Nenggala lan Lugara iso ilang ki jane kepiye? Iki ora bakal ana sing bisa paring pitulung marang Baladewa kejaba mung adiku Yayi Kresna ing Dwarawati. Kresna aku tulung ana Kresna. Pusakaku Nenggala lan Lugara ilang Yayi. Kinutang-kutang tansah bisa lelati terasa keberhamayomi Toto susilo dan kenapa tulondo iku sanggapungan kudu murid kudakaya sekali lagi
Selamat pagi Mas Gareng. Pagi terus. Selamat pagi Dek Bagong. Selamat pagi Mas Da. Masih rumah nek krungu kuwi jan. Mas Da golekno omben-omben ning Pak Ustad. Wong ustaz nek lara marang nggonku kok. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du. Ketemu ana season 2 Paret Songo Goro-goro. Ngene. Goro-goro saka tembung rogoh-rogoh rasa. Sak rampunge nindakake kewajiban poso sesasi muput, rasane diempakne, pikire kudu saya disemelehke. Poso ki mengko arti apa Mas? Poso kuwi saka tembung ngeposke rasa. Pos ki mandhek ora mung mandhek anggone dahar lan ngunjuk, nanging uga ngempet hardaning hawa nafsu. Contone rasan-rasan, omongan sing boten becik, berpikiran buruk kuwi kudu disingkiri. Pancen tujuane wong poso ki karepe kulino tumindak becik kang pamrih bisa istiqomah anggone tetep tumindak becik sak rampunge poso ya truk bener Mas Gareng. Mula iki seragame kanca-kanca nuansa putih. Wiwit saka dalang marang gono nganti pengerawit, nuansa putih tegese suci, membuka lembaran baru. Alhamdulillah. Masih dalam rangkaian ya kuwi ulang tahun pernikahan ke-27 keluarga besar Bapak Haji Eko lan Ibu Haja Asih. Mugi-mugi usahane Bapak Haji Eko, Bapak Haji Eko Syahroni, ya kuwi Ude Kurnia bisa tambah ngrembaka. Selangkah lebih maju yen rezekine tambah bisa kanggo wayangan meneh. Amin alhamdulillah. Iki sing nenggani isih kepareng akeh, uga sing memantau lumantar channel YouTube. Sing ora bisa kepareng rawuh ana ing lokasi. Muga-muga pagelaran dalu sakmangke sageta meranani penggalih lan dados jampining sayah ya Mas Gareng dan Bagong. Muga iki sing pesan kanggo sing mudik. Sing kepareng mudik kok arepe bali ana kota perantoane ngaturke sugeng tindak lan ati-ati. Mergo musim-musim ngene iki dalan do macet. Iya. Bombong kaoran bungah bisa menghibur warga masyarakat kang mapan ana ing sugih waras Prambon Kadipaten Nganjuk. Yen wilayah Prambon dan sekitarnya iki kanca-kanca Astabrata iki jane jarang ngrambah wilayah kene. Ya muga-muga akeh sing do cocok utawa terhibur satemah awake dhewe bisa silaturahmi maneh karo warga masyarakat ana kiwa tengene Prambon kene iki. Nggih, Mas Gareng. Gandeng garang pentas niki ana laladan Prambon iki ora ana salahe yen dikenalke siji mbaka siji pesindene. Wiwit saking mrika piyambak punika Mbak Sri Wahyuni Sri Pesek. Silep godhong ganyong. Irunge nyengsep bathuke nonong. Pidalem wonten Mbagor sakmenika menempuh S2 wonten isi Surakarta penciptaan. Ati-ati lho Sek. S2 kuwi pergaulane kudu sing ngati-ngati. Becik karo sesama mahasiswa dan becik sesama dosen. Allah. Aja banter-banter lo ya. Kudu ngati-ngati. Ya. Jagang jero beteng kantil. Mergo arep kaya ngapa, arep S1, S2, S3 sing jenenge bocah, pedalangan ya ora bocah, sing wong barang kuwi nek pedalangan kuwi tidak murung jlundrunge perkara konoan. Ayam. Sukses selalu. Oke. Ngerambah amin. Ora ikhlas. Sak menika nglerek sandingipun menika Mbak Anistia Ayu Enggarsari. Menika nyambut guru mutan. Pripun? Guru mutan. Ngemut. Oh, ora.
duduk ya. Senes. Astagfirullahaladzim. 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 Aduh. Mereka mulang SMP wonten SMP 6 Nganjuk guru bahasa Jawa utawi bahasa daerah. Luar biasa. Ngelerek mereka sinden patok bangkrong ngasta brata. Kiblat 4 5 pancer sapa to sing ora ngerti Bu Parsinem. Sinden sampun godhog mboten saged empuk. Nggih Bu Parsinem menika. Bu Parsinem paring siji nembah matur nuwun. Nggih. Ngelerek punika Dik Sinta Widya Malupi sedang menempuh kuliah. Wonten ing Universitas Negeri Surabaya jurusan Bahasa Daerah calon bu guru. Ya. Ngelerek samenipun menika sinden gawan tukang son. Ya, tukang sone tukang sone jos-jos, untirane jos. Iya, masamu nyepelekke. Mbak Dwi. Sapa ya? Nama lengkapnya sapa ya? Dwi sapa, Wi? Oh, Dwi Kumalansari. Terakhir mereka Mbak Bedroom. Betrisian. Ngenyek, nanang guyone ngenyek. Wah, kurang ajar. Wayahe diunggahke engko. Unggahke terop Mas Teh. Lah terakhir menika Dik Niken Salindri. Garenge sik ana ora? Gareng wayang wong sik ana ora? Hah? Oh iya, ayo ganti gareng wayang wong serapat. Kaget-geti wong. Lagi lho. Jirep. Sing metu malah bumopop. Isuk-isukan ora usah ngoyo-ngoyo. Nggih. Alhamdulillah dandan pindho. Dandan pindho. Tapi ya raiku mang bujat. Lho bintang tamu profesional iku ngono kuwi. Oh. Dagelan-dagelan kakung.
Ngono kan biasane limbukan karo goro-goro kan ganti pakaian. Oh, nggih. Ya gorek ngono jenengan gareng ya ngurias tok kowe kok. Iya rias ning angel lho iki, Mak. Angel to. Angel. Saiki kudu dijlembret-jlembretke ngono to. Jlembret-jlembretno ya kedhi ora apa. Masih dalam rangkaian Nggih. anniversary gitu. Iya. Ke-27 tahun Bapak Haji Eko Kang Sarto Ibu Hajah Asih ndongakne napa Mas Gayeng. Ndongakno mugi kemawon Hmm. tansah ayem tentrem anggenipun rumah tangga, kathah rezekinipun, tansaya jaya ngrumbaka usahanipun. Sharing mawon Mas Gareng, bagaimana tips rumah tangga agar ayem tentrem itu? Tips Mas Gareng itu gimana? Oke. Niki tip kagem temanten, kagem sinten kemawon. Rumah tangga supaya ayem gampil. Kudu ngerti apa kuwi tegese bojo. Apakah arti dari bojo? Bojo adalah terdiri dari 4 suku kata B-O-J-O. B berawal dari pandangan pertama. Ora ngira lho wah jan. Tak penting golek sandang pangan kok Mas. Berawal dari pandangan pertama. Darah. Lanjutnya O. Orang tua harus merestui. Ana disebut wong tua ki Pangeran Katon. Pangeran Katon mula kudu merestui hubungan biar langgeng. Nah. Selanjutnya D. J, jangan sia-siakan kepercayaan dari kedua orang tua kita. Elok ngono kok. Elok wis cair kok. Wih, aduh. Jan. Terakhir O. Oh, oleh karena itu jadikanlah pasanganmu sehidup semati. Luar biasa. Kasih tepuk tangan Mas. Apa artinya tepuk tangan tanpa saweran? Loh. Iya lagi. Lah sing tepuk tangan pajak lho. Sapa sing arep kei saweran? Kowe njaluk sawerane yoga kok ya mentolo. Lah ya. Di mana harga diri seorang Gareng? Malu dong. Kowe iki wis joget dikendangi wis matur nuwun. Joget diringi wis matur nuwun. Kok njaluk. Yo, njaluk bualang balungan piye kowe? Pangapunten Pak Delang. Nggih. Lah kok kula ken dalang niku pripun? Lho. Sing takon balang kanca-kanca kok. Kanca-kanca menika. CS Danten. Woh. Sing pengendange anak lanang. Ah. Iso mben sing maleni ya aku. Kok yo iso. Iso ngono maleni ngono kaya Ya macak gareng ngono kuwi. ya ora ya maca apik. Oh iya. Ah, dadi Gareng ki rekoso lho, Mas. Teko dok renek wong kenal, renek wong manggakne. Ah ya kan rupane asing to, kan gitu kan kulinane berai putih. Nah, raine dhewe kono rai. Iya. Menyelam sambil minum Air. galon, ya. Ki ana Mas Nanang. Mas Nanang. Ayo. Becike ditanjak. Ayo ora ketang sak bawa-bawa ngono. Wis ngeceti aku wae. Sudah sampai lokasi, Bos. Bos. Jam 7. Ayo. Mas Nang, adalah. Piring Nang, piring iki kene. Sego pecel kok rawon kowe. Ah, piye to Nang? Awas. Engko nek rawon rasa sikil lho engko. Wetenge lah melemare. Ayo. Jane karo Pak Eko lampune wis dibiarke lho. Masyaallah. Nang, Nggih. lampune wis mekat. Sing ndak empan dopku kok itu nyalahke nggone Pak. Dopmu sing gak nyalahi. Nemen. Nemen. Kok iso? Ning opo ngene iki awakmu nengeri wong ayu. Oh, lek kuwi jangan ditanya wis pokoke apal nek wong ayu karo wong elek. Seleramu piye nang? Kula to. Laki-laki kan mempunyai kriteria sendiri-sendiri. Nek Nah, kula- sing langsing sedet. Nek kula selera kula ya sing kaya enggar. Lumayan. Lumayan. Kok sok kaya enggar ki? Mbak Enggar ki bodine piye nang? Ya cukup memukau. Iya. Memukau. Lah kok ngerti? Memukau saka ngendi ayo? Weh kula mambuk sak sretan ngoten pun gandane pun masalah. Gandane wis kadung. Pitorung. Wah, sangat luar biasa. Berarti awakmu nek nyawang wedok
ndelok bodine saka gandane. Wo nemen tenan kok. Lah nek awakmu nyawang aku ki saka apa? Alah saka prejengane sampean. Kok saka prejengan iki? Welek nek aku pangkling. Sopo ki dak bintang tamu sopo ki lah kok walah aku urung tau weruh aku masalah jebule Alah tak urus. Tak urus. Wingin aneh awakmu sampean ngantuk ya ta. Nggih. Njaluk kopi. Nggih. Aku digekno kopi, Lek. Nggih. Bareng digekno kok awakmu ni biar Padang kuwi sing Padang apane? Sing Padang niku ampun kleru ing penampi. Lah apane sing Padang? Sing Padang niku atine. Oh, atine. Nek sing Padang mripate mengke lak keajaiban alam. Mbak Enggar ladenono Mbak ngadeg kok. Mbak. Enggar. Terus aku Enggar. Piye Ini Mas adalah Akbar iki? fan kamu loh, Enggar. Fans kamu itu. Fan kamu. Iyalah yo. Bodine Enggar piye? Bodine peh mening masalah. Masing masak. Sangat disayangkan. Apa? Kenapa? Disayangkannya apa? Nyenyek iki. Nyapa? Iblis iki. Maksudnya kusik to anu Mas Gareng. Kok Tenong di lumahne omong digenahne. Iya. Oh tak kira bokong di rumah. Genahe piye? Nah, pripun? Genahe piye, Nang? Sangat disayangkan. Disayangkannya piye? Sudah ada yang punya. Waduh, upama orang duwe? Wah, siap tanding wis siap wong. Tenan? Nemen. Siap tanding tenan? Nemen. Nemen. Siap mbok jak mumpung-mumpung ning ndi nang. Wis njaluk neng ndi pokoke waton ora njaluk tumurune lintang Kang Sarto rembulan bakal tak turuti wong ayu. Piye gar perasaanmu terharu apa ora tersanjung? Tumuruning lintang iki kaya piye to, Kakak? Ya kaya kelesi yang pantoro. Allah. Lintang alian. Walah yo. Anjir. Rumangsaku kok. Pripun Mas Nana? Alhamdulillah sehat walafiat. Alhamdulillah. Minal aidin wal faidin. Anjir. Mas Akbar minal aidin wal faidin Mas. Nggih. Ki mengaku ra nyawang kono Mas. Endi to? Mas Akbar ning ndi? Ngamuk. Oh, ndi? Kae son kae. Kono lho. Ndi jajan? Ngenyek aku kok kowe. Aku kaya mbok padha ison kontrol ngono. Yo ora to Mas. Lah wong sampane ganteng kaya ngono kok lak padane. Diatur ning terop. Lah wong sampane ganteng sabotane ya jos kok wis aku madake son kontrol ya apa aku ki turu no kok. Dasar rumangsane. Ayo Om, tengah Om. Kok iso ngerti. Awakmu ki ya kok tengah kono kok ya malah kok tengah. Masalah. Mas Jan, Ayo, anu yo. napa Mas niki? Duet wong loro. Duet. niki oke. sing anu kula tak nyobi Mas nggih. Apa wis Apa? barang wis? Kersane mboten ngantuk sing damel musik. Loh iya no. Zam. Nah. Apa kuwi? Lintang Asmara. Ngomongnya biasa lho nang. Layan deh mau ngomong tumuruning lintang wae. Lho, lah niki lagu kisah nyata kowe. Kali sinten? Karo sapa? Wah, rahasia. Ora karo aku. Oh, mboten lho. Kok ngarep mau aku kan lak wis ngomong. Pripun? Sudah ada yang punya sangat disayangkan. Aku arepe nabrak pager ayu. Wah, cilok. Ngene iki lho nduno ngono ya. Ayo, Lintang Asmara. Lintang Asmara. Anjir, monggo. Katur menika panjenenganipun Bapak Eko tuwin Ibu sinten Mas? Bu Asih, nggih. Bu Asih. Ora kaya ora nggo catetane aku mau ndak. Masyaallah. Ora ono. Ayo, Catetan iki terus maca ya piye tenan. Aduh. Jan. Om, catetane iki ning ati karo ning pikiran. Oh, iya. Maksude. Ya. Aku lo ngerti. Ayo. Lintang Ya, Asmara Cek. bersama